Nggih niki sowan mriki saring-saring tebih-tebih ya yang tebih ora tebih tebih. yang gareng. Nggih, niki matur kalih para pamriksa, mohon dimengerti, mohon dimaklumi apabila Mbak Elisa logat utawa dialeke agak kaku. Kesalahan koto-koto. Mergo koto-koto. Kesalahan koto-koto. Kata-kata. Koto bahasa Jawa. Kata-kata itu bahasa Jawanya apa sih? Koto-koto. Ya, koto-koto. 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 Nyuwun. Dados mbok menawi Diagungin wonten Samudera Pangaksama. Mbak Elisa lah asline saking Sulawesi, dereng dangu wonten tanah Jawa, mbok menawi wonten koto-koto Engkang gentu ketal kidul atur. Ketal kidul atur. Di ngapunten nggih. Ya punten. Paling ora kan yo setitik-setitik wis iso basa. Saged setetek-setetek saged Jawa. Apa? Setetek-setetek saged Jawa. Setetek. Nek Jawa menika kedah alus. Nek setetek ki nenek kene iki sesusu. Sedikit-sedikit yang Lah sing bener kuwi sekedik. sekedik. Bahwa setitik ora Ayo setetek-setetek. Lah setetek. Wong kulonan joget kok cara wetanan ya kok apik. Sugeng dalu Rama. Sugeng dalu. Nyun pangapunten sowan kula radi randhat. Oh, metu ngendi iki mau? Nggih metu dalan. Lho. Ora maksud iki lakumu. Wah, kowe nek ditakoni kok mesti Salawana to. Lah nggih metu dalan nek dalane pundi mboten apal wong kula ya mung manut map Google niku kok. Oh. Ora tegese kok Solo metu Semarang apa? Medalanu niku dalan Ponorogo terus ngetan terus niku lho. Nggih, sake wah ya jane wis jam 4 kula iki saking omah. Oh ngono ya. Ning ya kepeksane rada randhat ning lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Kok ngono? Lho timbangane lha nek kula mboten iso teko kene lak kula didukani to, Pak. Oh iya jelas lho kok. Kula kebablasan Pak, oh nggen padang-padang rame banget wau. Apa kuwi? Ten Suko RT 29 wau. Wah, ramah-ramah, nggo Mas pinarak. Batinku golek dalange kok ora enek nang endi. Suka, Pak. Iya. Suka RT 29 mriko. Bablasan mriko, Pak. Kowe. Nggih. Kok dadak nglono rono ki ngopo? Manut map Google, Pak. Ya kuwi jenenge mapmu ki ora normal kuwi. Oh, kula ya kon rono ya tetep mara rono. Bareng teko kono kok ora wayangan, kok ora ung. Kok suluke kok ora kok ki apa ya? Iya. Kire terus Wong ki manut saka pikirane nek pikiranmu ki ora cetha tegese pikiranmu ki werna-werna, pikiranmu ra sehat dadine ngono kuwi. Mboten kok nggen mboten sehate Rama. Kesusu niki wae Rama, panik dadi panik. Sa nek penemumu piye ngono ki? Benemuku ya maklum soalnya tebih lho Rama.
nek tebih niku kadang-kadang diblasokke Mbak Gogel. Ah. Jare wis tekan jebol ning jaratan. Aku wis tau. Masa ya kon nyindani ning jaratan. Ah, Wis emang biasanya kaya ngono. Orang memang bablas yang kene purel ngono lho jawane. Oh, purel apa itu purel? Ngomong. Purel apa sih Om? Purel Kareng? kuwi nangka Oh. dibuntel tepung Oh, terus panganan. digoreng. Wah, lah ngono aku yo gelem sesuk dijak rono lah. Lah ya kowe apik ki. Kowe dadi purel mesti apik nduk ngono. Kok aku dadi Purel purel? itu ngene wanita bidadari-bidadari sing ayu-ayu. Oh, aku cocok no nek dadi purel. Wis. Jantenan iki cocok ya. Cantik kok aku, rumangsaku lah. Aja. Aja ya, Pak. Aja. Engko werdine purel ki apa engko tak jlentrehke engko ya. Kok di WA ya. Wis. WA-mu wis mlebu WA aku ta wingi. Iya, Kok dibaleni? tapi metu meneh ra sida mlebu aku. Soale nomere kleru. iya. Saged sowan wonten Arjosari. Rada Arjosari. dicethek ning mriki Mas ben Rada cetok. dicedhakke. Iya. Oh nggih. Arjosari Mas. Arjosari, Pak. Tepung karo Mbak Lurah apa ora? Oh nggih kenal no Mbah Imam kok nggih. Kok iso tepung? Lho kandhani kula ki kanca kula sedulur kula ki kandhani teng Suka mriku kerep liwat mriki kok ngeyel to. Kula ki kenal teng mriki ki enten dusune enten 6. Nah. Kok iso roh? Rono wong kandhani dusun Sumber niku enten Pak Joko. Nggih ta? Terus wonten wonten Waru. Miri niku enten Pak Rawat. Terus Waru siji, enten Waru siji enten Waru loro. Waru siji niku Pak Sundaryanto, Waru loro Pak Ayub. Terus saking Sidodadi wonten Pak Yoyok. Mentaraman wonten Pak Ahmad Sahri. Apal Pak, wong kula dukun bayi mriki men apal kok. Dukun bayine kene kuwi nek ora kleru nek urung ganti kuwi asmane Bu Mujiah. Kok iso roh ki lho? Rono Pak. Utusan teko kene kowe iki. Cah Suka. Mongko mahmu karo kene jarak ora kurang saka 8 jam perjalanan lho. Kandhani dulur kula ning Suka, akeh kok bingung lho. Nggih, tenan Pak. Temriki wah mapane ana nggon lapangan, mek pun nderek pun Malang nggih Pak nggih. Oh, hawane wis beda karo ten Jawa Tengah, pun rada atis teng mriki. Teng mriki tepung karo Mbah Lurah. nggih. Imam Mahmudi. Mbah Imam Mahmudi ta? Asma Kinarya Japa. Makna jeneng wong ndagel ora mung golek lucu, ning ngerti karo makna utawa tegese tembung. Imam Mahmudi. Imam itu pemimpin. Mah niku seneng, Mudi niku weweh, tegese pemimpin yang senang sedekah. Sik ta kuwi teges kok ngendi lho iki mangko. Lho kono wis tepuk tangan berarti wis mengakui kok dadak tekon iki apa lho? Nek imame bener ning mah ki mang tegese apa? Mah niku seneng. Mudi niku weweh, tegese Mah ki ya lara mah to. bahasa Sanskerta, Pak. Ora mudeng. Dadi bahasa Sanskerta. Kuwi buku ciptaane sapa kok iso mah kuwi seneng ki? Rano Karno. Oh. Dong po ora? Ya durung dong aku nek mau. Terus Mahmud mang tegese apa? Lah nggih Mahmud niku mah niku gemak seneng, mut niku memberi. Ngemut piye lho ngono. Kowe iki berarti lairmu kenapot kowe iki jenenge. Kok iso Imam itu pemimpin. pemimpin? Mah seneng, niku seneng, mut niku weweh. Weweh. Bahasa Sanskerta. Sanskerta karangan Rano Karno. Dong po ora? Iya. Cah Suka Cah Suka Apik lek mun negesi. Terus ana Asma Kinarya Japa. Iki nek pamane asmane Pak BBD. Pak sinten? Oh Pak BPD Pak Haji. Pak Waryanto. Pak Dr. Andes Waryanto. Muryanto. Pak lah nggih Pak Dr. Andes Muryanto duwe kanca Waryanto. Kok ngeyel. Omongan karo Cah Suka iki catangel Pak sampean iki. Wur niku saka tembung mburi. Mburi, Pak. Wur mburi ya. Mburi, Duduk mburi. sawur. Ana tembung tut wuri. Oh, berarti tot wuri manggone ning mburi. Mburi. Yan kuwi kakung. Kok iso? Lho, Iyan ki kakung Sanskerta.
Karangan Rano Karno. Iya. Yan kaketo To kuwi enek. Nah, dadi wong lanang sing laire mburi tur ndadekke enek. Dudu putra mbarep Pak Wuryanto. Nggih mboten Pak Wuryanto. Lah, kandhane yo omongan karo Cah Suko ki cen ngene iki Pak Angel. Iya. Eten iki. Metaraman. Iki lapangan Metaraman. Niki ta, Pak? Heeh. Dadi Solo ki lak kegolong Mataram. Nggih. Metaraman. Kuwi memetri utawa nguri-uri sing dijenengke budayane dhewe. Dong apa ora? Iya. Ya. Tangguh tanggon anggone nglakoni jejibahan apa wae. Dong apa ora? Rame warga masyarakate gelem guyub gelem rukun. Nadyan to rame ning tetep guyub tetep rukun. Dong apa ora? Dong. Tenan. Man? Nah. Man kuwi saka tembung memanusiakan manusia, tegese dianggep padha. Wong-wongke Wong kok kala mangsane wong ki nek wis enek terus nganggep remeh karo sing ora enek. Nek wis sugih terus nganggep remeh karo sing melarat. Ning nek teng Mentaraman mriki kabeh diwongke duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Disitulah yang namanya persatuan dan kesatuan warga masyarakat. Tepuk tangan yang meriah untuk masyarakat semuanya. Elis Baturono. Dong apa ora kowe iki? Dong. Cah Suko kok dilawan. Wonten mriko nggih. Mriki, Mbak. Pakde apa Om ya? Om ya. Aja Pakde, aja Om. Terus apa? Kakek. Kakek itu tua loh. Yo iki pancen wis tuwek. Oh ya kakek. Wis tuwek iki. Kakek gareng. Kakek gareng Jee. ketemu karo Mbak Elisa Ya. sing asli saka Sulawesi. Mau Romo bilangnya Sula, terus kamu bilangnya Suwal. Sulawesi. Ya, Sulawesi. Sulawesi, sorry kleru. Iya. Sulawesi. Iya, Pak. Mbah, kakek. Iya, apa yang ya. Yang itu apa? Yang kako. Oh iya, yang. Mbak Elisa asli saka Sulawesi tapi mendalami ilmu bahasa Jawa, ilmu seni pedalangan ana ing tanah Jawa, mapane ana Ngayogyakarta. Oh, Elisa iki sekolah to? Sekolah lho apa PAUD lho rumangsane iki. Dong apa ora? Iya. Sekolah. Ini lulus S1, lulus S2 sekarang mau S3, Pak. Lek kowe S apa? Kula S6. Apa S6 ki? Sinten sumerep silit sapi saged singsot. S6 Pak wi. Dong apa ora? Romo nggih sekolah mboten. Aku ki sekolah Napa? SD ra tutuk kok, Nduk. Oh, berarti Kelas loro berarti metu. nek mboten ngaten sekendi. Sekendi ki Apa apa? sekendi? Lah ya wi nek aku sekolah, nek Romo sekendi apa seember. Oh, nek Elisa ki sakolah. Nek niku sak kendi. Iya. Nggih niki sowan mriki saring-saring tebih-tebih ya yang Tebih ora tebih-tebih tebi. yang gareng. Nggih, niki matur kalih para pamriksa, mohon dimengerti, mohon dimaklumi apabila Mbak Elisa logat utawa dialeke agak kaku. Kesalahan Nggih. koto-koto. Mergo koto-koto, Kesalahan koto-koto. kata-kata. Koto bahasa Jawa. Kata-kata itu bahasa Jawanya apa sih? Koto-koto. Ya, koto-koto. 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 Nyuwun Dados mbok diagungin menawi wonten samudera pangaksama. Mbak Elisa lah asline saking Sulawesi, dereng dangu wonten tanah Jawa, mbok menawi wonten koto-koto Engkang gentu ketal kidul atur. Sal kidul atur Di ngapunten nggih. ya punten. Paling ora kan yo setitik-setitik wis iso basa. Saged setetek-setetek saged Jawa. Apa? Setetek-setetek saged Jawa. Setetek. Nek Jawa menika kedah alus. Nek setetek ki nenek kene ki sesusu. Sedikit-sedikit yang Lah sing bener kuwi
sekedik. Sekedik. Bawa setitik ora Ayo setetek. setetek. Lah, setetek. Sekedik mawon. Sekedik. Bapak, Di Elisa ini multi talenta. Iya. Mboten namung nembang. Apa? Yai Sulawesi tapi bisa nyinden ning nggih saged ndalang. Oh iso ndalang. Lo. Hebat Pak dalange. Cuma dalang kakung kalih dalang putri niku biasane ana kelemahane. Kelemahane apa? Ana kelebihane lan ana kelemahane. Kelebihane apa yang? Nek kaya dalang kakung kuwi nek ngeprak. Kuwi Ngene. biasane ora patek rasa, ora patek banter. Ya. Soale ana sing ngaling-ngalingi. Oh, ada yang mengganjal tapi. Ada yang ya. Oh iya. Beda nek karo sing dalang wedok mesti los jek. Oh gampang. Cek lah ngono ya Wah, ta. tapi ya beda nek wong wedok ana kekurangane ya yang. Apa kekurangan? Nek nggon sabetan itu kekurangane wong wedok. Apa kekurangannya? Karena ada yang menghalang-halangi. Ya belajar setetek. Nek wong lanang kan gak eneng, dadi ngene-ngene penak. Nek wong Oh, wedok saestu niki wayange. Oh, saged. Jajal apa? Loh, dijajal ya entuk. Rubah posisi berarti. Rubah posisi pripun? Ya rubah posisi rubah tempat. Maksudnya? Nggonku ngalih. Lho dagelane sun gondrong. Ayo. aku wedi lho nek dadi menggantikan posisi itu sebagai raja malam ini lho Romo Sun itu. Aku ki lak mung matur nek di Elisa ki saged ndalang. Wong dene bapak ki paring wenang, hooh nduk ndalang nang kene sedelok wae ben dipriksani para pamriksa, monggo. Ngaten. Ah. Nek kula nyuwun idu. Oh, tepuk tangan. Nyuwun idu palilah Romo. Idi palilah ora idu. Idu kuwi Ijen ludah. lho. Oh ya. Masa dalangan mbok ludahi? Idi palilah ora idu. Nyuwun idinipun palilahipun napa panjenengan sing dalang napa kula napa yang gareng. Ya dikumpliti sampeyan iso ndalang ki ya ditonton sak urarane jurusane pedalangan. Pedalangan. Ya rumiyin pun nate belajar pedalangan. S1. S1-nya pedalangan. Yo nggih. Leres Romo. S2 S2 psikologi. Psikologi, Pak. Dadi iso ngerti dalang ki watake piye ngono ngerti Pak iki. ngerti karo karakter Lho, ngerti dalang. dalang ki seneng medok apa ora? Ngerti niki. Psikologi, Pak. Ya ampun Sing iki malah. wis tak simpen-simpen lho. Maksudnya membahas psikologi seseorang lho, Pak. Pemane maca karo karakter kuwi Saged. Panjenengan niku saged dados pengayom. Pengayom untuk semua Lambemu tak yang kakung putri Wiyoko Sinden menjadi pengayom Ya, pelindung. dan memunculkan bintang-bintang Nah, dari lho. panggung panjenengan. Ora kok apa sing ngomongane mau? Kula ora ngomong. Ini. Kula lere saestu niki napa katuran nyuwun idu palilah. Idi palilah. Idi. Sik tak suwunke, Mbak Elisa, ndalang cocok napa cocok? Cocok. Lah pilihanmu cocok apa cocok ya? Pemaksaan. Iki carane niki sae napa sae? Sae gak dimangkatke. Ngono carane ra ono pilihan liyane. Jenazah diberangkatkan. Urung sida, keluargane rung mulih kok. Ini. Ah, ganti. Pak Ero Jorono kok Kula dipangku, nyuwun biasane idu ngomong. yen, Gini salim dulu. Piye maksudnya dipangku piye? Bapak lenggahe rada mriku engko Kok terus. terus wong petok ki salim kok tangan to. Lah terus. Pripun? Yo kene no. Apa? Ngene iki apa yang Pipi. jelas? Ya ampun, besok niku nek pipi niku nek dadi garwa. Nek rung dadi garwa ya ora entuk rudumu krime ya. Itu kejaba. Nek iki kan carane Rama karo anak. Ha. Dadi nek salim ya ngene, nek ke bathuk plek. Nah, ngono. Sampan pengen to salim diambung wong wedok. Yuk tak janeng suka yuk. Yuk. Suka apa itu gratis? Ayo. Wis Mangga Rama nek ajeng nyuwun disun. Pak Sun nok njaluk sun. Oh, Maya. Kowe munggah kene lho. Dalang. Ayo, Raja Rono, dalange Raja Rono. Iya ya aku ya ora kok nyenggo ya. Engko mbok pangku engko malahan. Ayo. Mangkupura. Anu, Nduk. Kowe ora lagune Mangkupura. Ngerti ngertos. Mangkupuril ning karaokean.
Ngaten iku ta Rama. Demok bubu sampai munggah ning apa? Gunung. Kok Semeru Rama kok Gunung Kelut sih? Waduh, iki kok disuwek-suwekke to Rama, aku merinding ini. Modus. Aduh. Urung siset iki lho. Berarti sing mau ngamati psikologisnya Pak kleru kuwi mau. Nah, piye? Kok kleru to? Iki areng ngetokke adegan apa, Nduk? Adegan apa ya ono? Sing penting jarike dirapeti. Iki wis rapet. Aja kaya wingi nang Kartosura, Elisa mayang teng Kartosura wingi. Sita Paksa. Mundur. Sida paksa. Sido paksane sinten iki? Aku sih dadi peksa kok. Aku ngalih rene. Wis dagelan kok. Oke. Kapan meneh? Aku nek ndalang ngene iki wis kerep. Jane garenge sing dadi dalang ge aku tak karo Rama engko iso bermesraan aku. Dadi dalang, dalang sing abot ki nglakokke lakon wayang, lakonku dhewe wae muntir kok. Ngono ya, Reng. Kok reng kuwi klimbo karo anu kok. Lan jenengan sinten? Duh. Lah iki kan iki ngomong karo gareng kuwi, gareng menungso. Oh iya. Iya, ngono ya, Reng. Wah, iki suarane piye nek gedhe ya? Ngono ya, Reng. Nggih. Iki ya, Nduk, piye, Mak? Awake dhewe ketiban sumpar sampur dikon dadi limbuk cangik ana ing wayah wengi iki ana ing desa Arjosari ngono, Nduk. Iya, Mak. Wah, apik kowe, Nduk. Sun Gondrong lewat. Ning Arjosari, Mak. Iya. Iki bintang tamune loro, sapa, Mak? Sing siji Gareng Wonogiri, ya Gareng Tralala. Oh iya wis kondang kaloka. Sing siji Sun sapa, Gokong. Mak? Kuwi mbiyen wis tau dadi artis. Artis apa, Mak? Ya sing karo Biksu Tong Samcong karo Tipat kae. Sapa kuwi? Ya Sun Bokong, Sun Gondrong. Oh. Kethek berarti ya. Kuwi sing irunge babi kae to? Kuwi kakange. Oh, kakange. Sun Gondrong. Kuwi kethek ya. Hah? Babi. Nek sing irunge babi kakange. Kuwi adine Tipat kae kuwi adine. Oh, Lah berarti- kakange Sun Gondrong kuwi. Oh, dadi nek sing irunge babi mo kakange. Kuwi adine. Oh, berarti Oh. celeng iki. Ora melu-melu, Mak. Ya ora apa-apa, Nduk. Jenenge bintang tamu. Dadi dalang kuwi kuwasa ngono lho, Nduk. Iya, Mak. Sun. Piye kok saya bubrah ngene ta aku kok. Kok iso sun-sun iki lho. Lah kan bintang tamu. Oh berarti dijangkar. Lah nggih nek Sun. jenengan wonten mriki kan kula ramak-ramakke. Oh, Lah tapi nek panjenengan ten mriko nggih kula sek kuwasa. Beda papan, beda posisi, Beda. beda papan, beda jeneng. Beda papan, beda kewajiban. Nah. Ngono ya ora apa-apa jangkaran terus sun ngono ya. Nah. Anu, Pak Gareng. Dalem. Mau teko kene jam pira? Pau jam 11. Numpak apa? Mobil. Makame apa? Daharipun wonten nika rak segol rames. Oh ya syukur. Sun. Dalem Bu, Kowe mau teko kene jam pira? tak jam gangsal Bu. Numpak apa? Numpak odong-odong. Dong pora. Loh, apa? Karang yo rada bodhek sithik, Mak. Ora apa-apa dimaklumi, Lebut meneh aku dimaklumi nek lho. Coba baleni Kang Gareng. Dalem. Kang Gareng niki wau saking mriko jam pinten? Saking omah jam 4, dugi mriki jam 10. Napa? Mobil. Oh, dugi riki jam pinten? Jam 10. Oh, nggih niki wau dahare napa? Daharipun nasi rames. Jelas pinter terwaca. Iya, Mak. Sun rene Sun. Dalem, Bu. Iya. Ada Ibu, ayo Ibu mimik Bu. Alah, Sun mau teko kene jam pira? Kula jam gangsal Bu. Numpak apa? Numpak dodong. Dahare napa? Dari anu pecel Bu. Bener tinggal deh. Eh, Bener. iso apa ora? Apa? Gareng kowe krungu aku ngomong apa, Reng? Lu dong pora. Aku mau takon apa karo Sun Gondrong?
Dahare apa? Sego Nah. pecel. Nah. Ah, pedes apa ora? An pedes. Lomboke oke apa sethithik? Lomboke ijo. Sambele kacang, kacange apa? Kacange kacang Cina. Lah iya Nah, tuh. ngono jelas to. Sepang kok. Lah muni lho, iki lek gareng to sing muni. Ngono. Aku biasane dadi dagelan di ngonokno, saiki penak ya nduk iya dadi dalang kok ya. Mbak Elisa, Kenapa? what time do you leave from Yogyakarta? Oh, I'm from Yogyakarta at 7 o'clock. And then after that I go to rest area. Aja oke-oke basamu bingung lek ku nampa kupengku sudah krungon. Ngono. Sik, sampean Iya. mau teko jam pira? Teko kene jam 12. Panganane apa? Panganane sego pecel nganggo peyek ro tempe. Tawanan. Aku mau disuguhi teh karo kopi. Terus dikon tanduk meneh kon nunggu ning transita. Apa to? Terus yo bar kuwi kon mrene ning mengke mriki riyen foto riyen ngono. Entah mana. Wah iya mau ditawari ari tunggangke truk karo sound system. Coba ulah. Bar kuwi aku ra gelem kok. Kok beda ragu ya? Cerdas. Otak komputer. Ah. Cerdas. Iya iki momen monggo gegojekan iya Mak karo Rama Sun Gondrong. Seneng iso berkolaborasi karo Rama Sun Gondrong. Iki mbok menawa Kang Gareng gelem lungguh kene iya Mak ge aku tak karo Rama Sun Gondrong iso ketoprakan Sri Tanjung. Ayo rene dadi dalang pisan-pisan. Anu, dadi pemain kabeh. Aku lah rusak iki jenengku malian. Iya dadi pemain iki dadi opone ngono. Dadi napa? Bendahara. Penonton Tanjung setuju apa ora penontone? Bendahara. Pak Sun dados pemain setuju mboten? Lho setuju kok. Wes. Kula dados pemain setuju mboten? Nah, Aku dadi Sido Mbadok. Kok Sido paksa? Dudu Sido Mbadok to? Sido paksa kok Sido Mbadok iki. Oh, tak pikir Sido Mbadok. Niki kula tak suluk terus mengke Kang Gareng wonten mriki nggih. Ye, sanggup ra? Iya, jane ora tau munggah kono kowe. Kowe dadi pemain e. Dadi pemain ae. Niki kosong. Kan banjeli Enggak sinten? masalah. Mboten masalah. Nggak masalah. Oh nggih. Kekuasaan Aku kosong. wis dadi loro. Oh. Bisa. Wes iki kelakon. Nggih, niki kula langsung napa suluk riyen. suluk no. Mbak Elisa. Ayo. Aku mau kon suluk bar iki kok. Wong aku lho ngawur. Iki kupengku sing lancang kok, Pak. Ya suluk ada apa? Dodo. Ada. Kanten ingkang sekar gadang kelawan kembang menor kang ismu arang winar lan hayat-hayatan kahatiku sumo kang mangambar arum warkuku sing tupaku melon kalon hamar meko lerku sumo kang membo bathara Nggih, niki kula tutup kayon nggih lakon nggih. Monggo paringi srepeg.